Dik. Apa sih, Cak? Paling poso turu ya, kan sahur jam berapa sih? Jam telu. Eh? Jam telu. Kon sahur jam telu, sahur itu kayak aku mang lu setengah enam. Ini sarapan duduk sahur. Sahur sendiri, ini nama amal binia. Yo. Sahur ya sahur jam enam. Ungin aja. Kuat sih. Berarti buko, buko itu kayak duhur aja. Buko. Buko makan ya buko. Adane aden maghrib kuduan. Orang doae lagune masa ono maghrib mbek dhuwur bet. Ora duduk masalah lagune. Waktu we kudu maghrib ngono. Masa adan dhuwur benadan. Kok kudu adan ya buka to, Dik. Iku jenenge gak poso sampean iku. Poso ngawur ae. Poso iku yo bukae adan maghrib nek gak ngono gak sah. Wis sing adan gak ngomong kok. Sing adan gak ngomong. Adan maghrib. Allah gak gandeng ngomong apa adan. Masih gak diumumi yo terus e, Cak. Sopo? Arek cilik ero kok lha nek poso iso sampe maghrib. Iya arek nek cilik nek maksude arek nek wis rada gerang ngono.